Untuk rolling wasit Mas Yudi menggantikan Mas Tamat dengan Bapak Samsun. Ayo. Rolling wasit yuk. Mas, wasit sik ditoto, sik ditoto. Iya, terima kasih. Manut wasit. Lek kena das dipotong satu. Aja dhuwur-dhuwur ya, Mas, yo. Ora Iya, sekali lagi jangan lupa bahwasanya besok masih satu hari lagi. Ya, satu hari lagi, yaitu terdiri dari seluruh paguyuban Gajah Putih dari kota Trenggalek dan paguyuban Blitar Timur. Ya, tahun baru 2026 yang bertempat di lapangan Dusun Pereng, Desa Babatan, Kecamatan Karangrejo, Kabupaten Tulungagung. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih kepada Bapak Kepala Desa Suyitno beserta jajarannya yang telah memfasilitasi, yaitu serba lapangan. Acara ini murni diselenggarakan oleh seluruh paguyuban Tulungagung bersatu. Yo, manut wasit. Ojo dudur, Mas. Yo, inilah Mas Kuncoro dari Tatik Maliran yang memakai helm hitam adalah Mas Kuncoro Jawara Tiban dari Tatit Maliran. Ya, terima kasih kepada YouTuber yang telah mengupload video-video, yaitu Seni Tiban, khususnya Mas Anang Abi Wong Wilis, Mas Gawir Dipo Wiryo, matur suwun rawuhipun. Inilah Mas Suryo dari Guyub Rukun Pojok. Yo, dijogo Mas Suryo. Yo, manut wasit. Mas iki rada lungguh. Iki Pak ya ndak ketok. Iya, rada rono, Mas, Mas iki. Pak ini. Pak ini, Pak ini rada rono ndak ketok wasite. Tak ketuti ebone. Yo, dijogo dodone. Ora yen pegatan kololo ucangan. Mas Suryo. Suryo Ningrat dari Guyub Rukun yang memakai helm. Ya, sekali lagi para pandemen penonton seni tiban spektakuler Dusun Pereng, Desa Babatan, Kecamatan Karangrejo, bahwasanya besok masih ada digelar lagi satu hari, yaitu sebuah tiban spektakuler dari Trenggalek Mat Gajah Putih dan seluruh grup Blitar Raya dari Blitar Timur. Trimo. Piye, Mas? Jedo, dijedo ya jedo. Ayo, ah, manut wasit. Yo, Pak ini Bing dikondisikan panggungnya. Yo, panggungnya dikondisikan yo yang sebelah barat. Yo, salaman, salaman. Ini khusus seluruh paguyuban seni tiban Tulungagung besok diharapkan untuk hadir kembali. Sekali lagi untuk seluruh grup paguyuban sak Tulungagung besok diharapkan untuk hadir kembali. Golek saduluran, ora golek musuhan. Yo. Potong, potong satu. Potong, potong ya dipotong. Potong ora. Iki manut wasit. Manut wasit, ya, potong satu, yo. Yo. Potong satu ganti helm. Manut wasit, manut wasit. Iki enek wasite. Yo. Ya, sekali lagi kami ucapkan terima kasih atas kehadirannya, yaitu jawara-jawara dari Kota Blitar khususnya Blitar Barat. Kami selaku panitia pagelaran Tiban hari Sabtu 17 Januari 2026 menghaturkan terima kasih atas kehadiran Anda semuanya. Potong satu, potong, potong. Podo-podo iki ya. Manut wasit, manut wasit. Potong satu, potong satu. Salaman, salaman. Yo panggungnya disterilne Pak Eni. Yo panggungnya ditoto, ditoto. Panggung, panggung. Bahwasanya khusus seluruh paguyuban Tulungagung besok diharapkan untuk hadir kembali untuk menghadapi yaitu jawara-jawara dari Kota Blitar Timur dan Gajah Putih dari Tulungagung. Inilah Mas Sipul. Oi. Mas Wahyu dari Paguyuban Tiban Taji Budaya dari Desa Kates, Kauman, Tulungagung, dan Mas Ibul dari Kota Blitar. Hei, inilah Mas Wahyu dari Taji Budaya yang dipimpin oleh panjenengan Bapak Hari dari Desa Kates. Yo, yo, seru, seru, seru. Saya urung nyabet, ganti. Saya urung nyabet, Mas, ganti. Urung nyabet lho, urung nyabet lho, urung nyabet. Urung nyabet, Mas. Ini bagian bang. Lek kurang sesuk dienek sedina neh. Khusus Paguyuban Tulungagung besok satu hari lagi diharapkan hadir semuanya. Seluruh grup Paguyuban Tulungagung. Inilah Mas Sipul dari Blitar dan Mas Wahyu dari Taji Budaya dari Desa Katas. Yo, yo dijogo dodone yo. Hei, ora apa-apa. Yo golek paseduluran. Yo satu lagi, satu kali lagi. Yo, salaman, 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 satu-satu, satu-satu. Keberangan manis, wong manis tansah putra wegasane aku sing kudu rasa wong manis tansah. Iya, inilah jawara dari Kota Blitar Pojok Rukun, Pojok Guyub Rukun, dan pemain dari Kota Tulungagung bersatu. Yo, dijogo dodone. Yo, lek wani, hei, helm, potong satu. Mas. Aja dhuwur-dhuwur. Ya aja ngisor-ngisor. Aku Awake ya wal. kudu rasa. Ora leh ngewal, aja dhuwur-dhuwur. Eh. Iki Ya, saya ucapkan selamat datang dan juga hadir kepada jawara yang dari Blitar Raya, yaitu yang dari Pecut Samandiman, yaitu Mas Tarmin atau Bapak Haji Sukarman ya. Saya ucapkan selamat datang juga hadir. Dimohon untuk ke tempat siaran Bapak Sutar Jodotam atau tempat Kang Mul Kentuk ya. Dan juga Bapak Paisul dimohon untuk ke tempat siaran. Yo. Hey. Ya, terima kasih kepada Mas Anggura yang dari Sentiaki. Persiapan untuk rolling wasit. Yang terhormat kepada Mbah Dal dari Tulodo Karyo. Dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling atau menggantikan wasit, dan juga Bapak Paisul yang dari Daktit Maliran. Sekali lagi kepada Paisul. Oh, ganteng ya. Kalau nggak ada ganti Pak Sakeh Sokeh ya. Monggo Pak Sokeh persiapan bersama Bapak Paisul yang dari Daktit Maliran. Dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling atau menggantikan wasit Mas Yudi dan juga Bapak Samsun. Ois gondrong nah iki. Hari Tulungagung. Persautan karo Mas Layang Seto dari pojok. Persiapan dari Samandiman untuk merapat di pintu yang sebelah barat dari keluarga besar Samandiman, nggih. Antri di pintu yang sebelah barat. Matur suwun. Monggo Mas Layang Seto dari pojok Blitar Raya. Gondrong piye iki? Heeh. Es padha irenge suwale tapi. Yo. Sing as. Heeh. Was. Monggo persiapan Pak Sokeh. Dan juga Bapak Paisul. Oh, menggantikan Bapak Samsun dan juga Mas Wahyudi yang dari Bolo Sewu. Was, urung sida iki lho. Tamakno japa mantramu. Tak tampanane sepiro abote. Yo, Layang Seto dari pojok Blitar Raya. Matur suwun Pak Samsun. Kurang sitok, Bro. Kurang satu kali cambukan sih. Kurang satu kali cambukan. Pak Edi ini ditoto pintu sebelah barat. Mas Iwan ditoto pintu sebelah barat. Ora krenu dik ning sliramu kuwi sapa? Oh. Kenek ya guyu, ora kenek ya guyu. Kenek ya mesem, ora kenek ya mesem. Ora apa-apa. Salaman Mas Layang Seto. Gondrong salaman matur suwun. Di atas lawan di bawah kawan, rokok salpil di wong loro ya iki jenenge seni tiban. Tontonan dadi tuntunan, tuntunan sing katon ya iki jenenge tiban. Yo, sing elek digelel, sing apik digowo. Katon siji. Sitok-sitok ae sing main sitok-sitok ae. Katon lemu ning saiki katon. Sing main sitok-sitoke. Mas Wahyudi matur suwun. Dipun gantos kalian Pak Sokeh, kalian Bapak Paisul. Mas Yudi matur suwun nggih. Dadi aku, aku pancen. Nggih, duren cangkokan leren rokate Mas Yudi. Seragame dicepot. Nah. Wingi katon lemu, saiki Iki katon ayu. Oh, gamblong. Hai. Iki wayang anyar blas rong tau iki. Yo, heeh. Sing penting ora ngewal karo ora majek. Pak Isul, Pak Sokeh, Basit sing awas. Yo, etan kali kulon yo kali tengah-tengah nek wote. Etan yo dikateni, kulon yo dikateni, padha abote padha dulure kabeh. Blitar, Tulungagung, Trenggalek seduluran selawase. Yo, heeh. Yo, himbauan dari Bapak Pembina Paguyuban Sri Tiban, panjenengan Bapak Guntur Wahono SE selaku sebagai pembina, nggih. Dan juga DPRD Provinsi Jawa Timur. Himbauan dari Bapak Ketua dari Tulungagung Bersatu, panjenengan Bapak Mulyono, dan juga yang dari Kota Blitar Raya, yaitu Bapak Edi Eni. Pertunjukan Sri Tiban semakin ramai ya. Yang dihadiri para jawara dan juga para pendekar, baik yang dari Kota Tulungagung dan juga yang dari Kota Trenggalek dan juga yang dari Kota Blitar Raya. Pak Sakeh, Pak Paisul, potong-potong ora ya ora. Dendo ya dendo, lek ora ya ora. Heeh. Pemain ora usah mari rewel, ora usah mari geger. Marmut enak wae, lek manut penak wae. Wasit kuwasane sing penting adil. Lek ora adil demo ya. Tartib manut karo tata tertibe Tiban. Aja ndhuwur, aja ngisor-ngisor. Heeh. Leher ke atas ora oleh. Majek 100 derajat mboten pareng nggih. Nggih. Ngapunten ingkang kathah, matur suwun. Nggih, Mas Beng-Beng dari Blitar Barat, Blitar Raya. Matur suwun Mas Beng-Beng nggih. Dulur dhewe dari Trodokaryo, matur. Yo, siji-siji ae iki sapa iki? Lek nom gandeng nom. Ben sing nom Pak Suroso. Heeh. Sing sepuh gandenge rada sepuh. Jarene. Sing wis main kon medhun Mas Iwan. Pak Iwan, sing wis main kon medhun. Pak Jemani ditoto, sing wis main kon medhun, aja mangkane dhuwur. Engko ora tambah kelong, tambah bek neh engko. Jarene. Di tengah nih Bapak Isul, Pak Sokeh di tengah nih. Was, yo. Ki Mas Budi dari Sentiaki Wajah Tulungagung. Persotan karo Mas Gentong dari Blitar Raya. Oh, oh, was, oh, jago tenan iki. Jago gedhi tenan iki. Jago lawas tenan iki. Yo, dan singo barong tenan iki. Musuhe macan gimbung. Was, sing rong kenal dikenali, sing wis kenal diakrabi. Siapa dia? Mas Budi dari Sentiaki Wajah Tulungagung. Oh, seduluran persaudaraan karo Mas Gendong dari Blitar Raya. Oh, langkae iki piye carane? Oh, sing ora tegas Bapak Palune Candi. Ditamani japa mantrane, dengo sing leno, dengo sing dadi awu, dengo sing dadi pandan. Oh, Pak Yitno keamanannya tetap terkondisikan Pak Yitno nggih. Mas Dada, Pak Mul keamanannya tetap terkondisikan. Sing panggah awas biar tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Biar aman dan yang nonton nyaman. Mosok ora mesakne karo Pak Yoyok Kapolsek. Men mutar matur ae. Matur suwun pun Kapolsek Karangrejo yang sudah memberikan izin adanya pentas seni tiban yang digelar oleh dulur-dulur atau jiwa seni yang digelar oleh para pecandu pecinta seni tiban yang dari Kota Tulungagung bersatu yang bertempat di lapangan Babatan, Desa Babatan, Kecamatan Karangrejo. Matur suwun Kak Kapolsek yang sudah memberikan izin dan juga memberi keamanan. dan juga Dan Ramil Kapolres, dan juga Babin atau Babin Kantibmas yang sudah ikut mendukung menyumbang adanya pertunjukan Sritipan. Samar gadis. Yeay, salaman Mas Budi ya, matur suwun. Mas Kentong, matur suwun. Sitok-sitok ae, lek sepuh gandenge sepuh. Lek nom gandenge yo nom. Yo. Iki sapa iki? Jago berokan kabeh iki. Sore nduk mlebu. Jago lawas kabeh. Mangan. Sing hati-hati disyuting karo YouTuber dari Tulungagung, Kang Enang, dan juga yang dari Kota Blitar, dari alap-alap SBR, yaitu Mas Dawir di Powiryo Channel yang sudah berproporsional sang sudah selama melintang di dunia persyutingan, yang terutama di dunia pertibanan. Oh, siji kurang loro ki Mbah Karim dari Jabal Gading, Tulungagung. Oh, peresotan karo Bapak Najam dari Elang Perak, Blitar Raya. Oh, podo jagone iki. Yo, es, yo, was, hahaha. Untuk Trenggalek Gajah Putih besok sore di waktu dan tempat yang sama, dimulai jam 12 siang sampai selesai. Oh, Mbak Karim juga piye? Ah. Mbak Najam, yo. Ah. Dengo sing lali iki ya. Yo. Op. Ditamakne japa mantrani, Pak Najam. Padha singa baronge kabeh iki. Yo, sitok macan gimbung, sitok singa barong saka Tulungagung. Matur suwun. Salaman karo Kaisul. Kon salam ngapura ngapuronan. Yo. Yen wanci wis lingsir dalu tansah ngenteni sliramu, nek semono nate kondo lahir batin kondo yen. Yo, Bapak Surroso dari Blitar Raya. Iki iso gandeng iki, jago tenan ya niki. Paji Budoyo. Ayo Tulungagung. Yo. Ah. Ora apa-apa. Kenek yo guyu, ora kenek yo guyu. Aji Budoyo e. Apa maneh yen Duit kena obah neng kanca panggah. Duit kena obah neng lek seduluran aja nganti owah. Duit kena obah neng lek pas seduluran aja nganti owah. Blitar, Tulungagung, Trenggalek nggih. Rene golek dulur ning ora golek musuh. Di tengahne Pak Sokeh, di tengahne. Di tengahne. Pas. Iya. Ya, heeh. Jago lek tenan kena dhuwur bakal guyu. Ora lek nesu nyapa. Enek dedane dadak. Nggih, di tengahne. Aja ndundur, Pak De. Mugi agung kersa maring. Kepada yang terhormat Bapak Wito Blantik Sapi, dimohon untuk naik di atas panggung. Sekali lagi kepada Bapak Wito Blantik Sapi, dimohon untuk naik di atas panggung. Matur suwun. Sitok-sitok ae iki sapa gandengi? Sing wis main gentenan masih. Sing wis main gentenan sih. Lek nom gandenge ya nom. Pak Paisu ditoto to. Pak Eni totonen. Ya, heeh. Ki gandenge jan lama tenan iki. Sore-sore nang kono wae. Gandenge jan asli. 12 tenan iki. Yo. Hari Blitar Raya. Ayang anyar iki. Persautan karo Mas Bedu. Dari Sentiaki. Wajak Tulungagung. Pimpinan Bapak Ansori. Yo, heeh. Tas metu kok pondok pesantren. Yo, Darul Istiqomah Trenggalek iki. Heeh. Tas gendok jangan kangkung mlayu rene terus tiban iki. Yo, tunggal sak kamar karo Mas Bendu iki ya. Yo, heeh, ayo Du. Salahmu piye Du? Wis suwi ra tampil le. Yo. Heeh. Ora krese, Bu. Dua kali cambukan kurang satu kali cambukan. I, yo, es, gantian Mas Bro, ganti mecut yo ganti dadah yo ganti mecut. Sore-sore Persiapan dari Samandiman merapat di pintu yang sebelah barat. Mbak Aziz Karman, monggo. Suwe-suwe aku mung guyu dhewe. Persiapan untuk rolling street yaitu Bah Pani yang dari Reco Celeng. Bah Supani yang dari Reco Celeng. Dan juga Bapak Sutikno yang dari Blitar Barat. Dengan hormat dimohon untuk naik dan panggung. Uruk rolling atau menggantikan wasit. Bapak kami Tuo Sutikno dari Blitar dan juga Bapak Supani dari Reco Celeng. Dengan hormat dimohon untuk naik dan panggung untuk rolling atau menggantikan wasit. Bapak Isu dan juga Bapak Sokeh matur suwun. Ki Mbah Imam Roji dari Blitar Raya. Persautan karo pendekar bersarung. Pengumuman segenap panitia. Air aqua yang di atas panggung di pintu yang sebelah timur habis. Air aqua yang di pintu sebelah timur habis. Matur suwun. Bapak Supani yang dari Reco Celeng. Dengan rumah dimohon untuk naik ke atas panggung. Yo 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 yo. Mbah Yani. Heeh. Awake penak to, Mbah? Nah, lek penak munggah, Mbah. Menggantikan Bapak Supani. Ayo dipenakne. Kepada Bapak kami Tuo Sutikno ditayong nih. Ayo. dari Blitar Raya. Dengan rumah dimohon untuk naik ke atas panggung untuk rolling atau menggantikan wasit. Wo, matur suwun. Memakai seragam Pak Yani. Oh, iya Bapak Isul. Heeh, lek dendo lek ora ya ora nggih. Dendo satu. Heeh. Ya. Wis entek, oh, ora, heeh. Marmut enak wae, penting manut enak wae. Nggih. Nggih. Tegar. Ya wis. Sing penting lega ngusuli lor apa-apa. Matur suwun Pak Imam Roji. Dulur dhewe pendekar bersarung matur suwun. Nek biyen aku bocah gunung. Duh ora usah ganti ngaku. Mbak Yani pakai baju belandang. Ninggalke sliramu ora ora yen Ki Bapak Marsih dari Pecut Samandiman Blitar Raya. Persodan Bapak Ansori Sentiagi Wajah Tulungagung. Yo, podo sepuhe iki. Podo singo baronge iki. Sitok macan gembong. Yo, dingo sing lari, dingo sing ketuwa, dingo sing dadi bandan, dingo sing dadi awu. Satu kali permainan selesai tayungan nggih. Dari Blitar Tulungagung. Bapak Rosid, Bapak Sukaji dari Kediri, Ngancar. Yo, oh, was, iki lho, endi sing leno, endi sing lari, was, iya, ora apa-apa. Nggih, matur suwun Pak Parse, matur suwun Bapak Ansori. Derek iki contoh karo adik-adik pemain sepuh yo ngene iki lho. Ganti mecut yo ganti tadah yo ganti mecut. Sik Kang Jumani, tayungan sik Kang Jumani. Tayungan sik Kang Jumani. Yo gantian Mas Bro. Ganti mecut yo ganti tadah. Ganti tadah yo ganti mecut. Monggo Bapak Ansori. Yo ho, ho. Satu kali cambukan sudah selesai. Kurang dua kali cambukan. Ye. K O E A C C. Was. Ya, di tengah ini Bapak Isul. Di tengah ini Pak Sokeh. Kurang satu kali cambukan oleh dua kali cambukan, tiga kali cambukan kecuali gendo. Manut karo peraturane, manut karo tatanane, manut karo wasite. Nggih, rada minggir. Rada diambane, awas kena getih. Ki tayungan dhisik. Monggo Pak Sutik, Pak Yani monggo. Matur suwun Pak Sokeh, Pak Paisul matur suwun yang sudah ikut serta membantu dan juga mendukung adanya pertunjukan Sriban yang digelar oleh dulur-dulur yang tercinta. Jadi yang dari Tulungagung Bersatu yang dipimpin oleh Panjenengan Bopo Mulyono dengan panggilan akrab Kang Mul Kentuk dalam rangka menyambut tahun baru 2026. Muga-muga kula panjenengan sedaya tansah dipun paringi seger kewarasan nggih, dipun paringi rezeki ingkang kathah, ingkang halal, ingkang barokah. Amin ya rabbal alamin. Muga-muga seni Tiban semakin guyub rukun dan juga semakin marak. Yo, tayungan satu kali cambukan. Ki Bapak Sukaji. Oh, dan juga yang dari Tulodo Karyo. Asik. Bapak Rosid. Matur suwun Pak Rosid. Matur suwun Pak Sukaji. Ya ampuh tenan iki. Lek ora ampuh ya ora wani iki. Ya, pertunjukan seni tipikan yang berada di lapangan Dusun Pereng, Desa Babat, semakin sore semakin rame, yang dihadiri para jawara dan juga para pendekar tamu undangan yang sangat berkelas, yang dari kota Tulungagung Bersatu dan juga yang dari kota Blitar Raya dan juga yang dari kota Trenggalek dan juga yang dari kota Kediri untuk merayakan dan juga menyambut tahun baru 2026 dan juga peresmian ketua atau penataan ya yang dari kota Tulungagung yang sudah diketuai oleh Panjenengan Bopo Mulyono, sekretaris atau bendara Mas Agus Rianto dan juga Mas Agus Trianto. Semoga Tulungagung Bersatu semakin maju, semakin sukses dan semakin kompak selalu. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo Pak Yani, Bapak Kang Tekno, Ki Jago Gudi. dari Tulungagung. Angete rasa tresnaku saya kerasa. Bapak Tarimin dari Tulungagung. Perosotan karo Kang Jemani Genut dari Blitar Raya. Yo. Ayo Kang Min, jogete Kang Min. Modelnya kayak perangkat desa iki. Was. Baik, Baik tenan, Pangemban, Pangembating Projo, Satreko Nagari, Bapak RT, Tayungan, sekali lagi, Mas Kari Adam dari Blitar Raya, Sopo gandeng iki sembarang dari Tulungagung. Nggih, matur suwun. Kang Tarimin, Kang Jemani Genut, matur suwun. Se. So. Tayungan sekali lagi. Heeh. Sopo gandengi tayungan iki yo. Kari Adam Perhotan dari Tulungagung Pak Edi ini. Yo, satu kali bebarengan untuk saling menyambut bareng-bareng. Yo, ho ho, ingo sing lali iki ya. Was, basit rada adoh Pak Yani. Dua kali cambukan. C tiga alon-alon ojo kerep-kerep. Yo, wes salaman sampai bian. Matur suwun Mas Kari. Matur suwun dulu dewi dari Tulungagung. Yo, iki sapa gantine iki? Oh, hahaha. Kose aja rayan, aja rayan. Kok ruwet kaya bolah ngono to jane iki. Gendange mboten ketawis sing wingking. Kendange nganti ora ketok iki lho, sangke oke wong iki. Wis jipek aku Gendange ngatur. ndak ketok Mas Budi. Lah iya, wis awuten ora ketok. Nah, Nggih. gendange ra ketok. Yang di sebelah utara rada nyisih kon ning kulon ae. Nggih. Op. Singo barong iki. Bayang anyar kabeh iki. Ye. Op. Oh. Eh. Oh. Eh. Oh. Yo. Masih bersama Kang Ma'ruf Gitar Raya. Jago Singo Barong ya ini. Yole, dadang salah gadiran karo kancane. Satet patet latret gantian karo kancane. Jang tanggone yo akeh iki. Yo, pas. Oh. Oi! Ayo. Wah. Ah. Sida apa ora iki? Ya sida to. Tandone salah akeh lho. Nah, yo ngono lho. Oh, yo mantene ditanteni-tanteni. Bagi yang mau bacut, sekali lagi para pemain yang membawa pecut dimohon diserahkan di atas panggung, yaitu Mbak Niar. Op, urung sitone. Mas, heeh. Piye iki? Au. Au. Haha. Iya. Yo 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 yo. Sopo kae klebang-klebang? Ayo ngono. Jangkung gede dhuwur. Lagune kaya macan luwi. Yo, lembeani kaya barak pal. Hop. Eh. Jago tenan. Kesatrio sapa kae yo? Eh, hop. Ah, eh. Ah. Ele coba jatilan ngono to. As. Iya. Siji kurang loro. Yo. Kurang satu kali cambukan. C. C. Yole. Ye lek mare gurune kae. Damane coba mantrane. Ah, ah. Salaman Pak Yani. Pak Sutikno, salaman. Lek bermain medun. Gantian karo kancane. Ki sapa sing main iki aja rayan. Kok kaya kurang wong ae. Masih bersama Cipto Budaya Sound System BC Audio. Ki Mas Nyambe persetan dari pojok satunggal panjenengan Bapak Murno. Oh, suk, yo, yo. Monggo Mas Nyambe. Yo bahni pecute. Nyiwo karo nengen. Munggah karo medun. Yen tak pikir jane Nggih, gantian Nun. Ganti pecut yo ganti dada. Ganti dada yo ganti pecut. Milih pecut sembarang. Yang penting yang ada di atas panggung. Ngendi paperangane sing dadi Monggo Pak Yani. Pak Sutekno ditoto. Jane kondo sayang yen weruh dheweke. Rama itu aku dhewe mlungu dasar mikat ati rada suga ning ngeni. Besok kapan bisa? Siap, iya, matur suwun. Matur suwun rawuhipun Kang Mas Parjo dan Mbak Tiar dari Kota Blitar sekali lagi matur suwun. Nggonku ngadem wis suwe. Bahwasanya nanti malam masih ada lagi hiburan yaitu campur sari orjem plus yaitu campur sari. Para penonton khususnya warga desa Babatan, bahwasanya nanti malam masih ada lagi hiburan yaitu para pemuda-pemuda desa Babatan menggelar hiburan orkes penyanyi dari topnya Tulungagung. Ayo Mas Kipo, ayo Mas Guston dari Tatet Maliran. Ya sekali lagi kami ucapkan matur suwun terima kasih atas kerawan Bapak Tarjo dan Mbak Tiar dari Kota Blitar. Ya terima kasih dari SBR. Selamat berjalan, semoga selamat sampai tujuan. Terima kasih atas kehadirannya yaitu grup dari Tatet Maliran dan Blitar Barat, Kolo Jengking, Pojok Guyub Rukun, dan Alang Perak, SBR Pojok Satunggal dan Macan Lodoyo. Terima kasih atas kehadiran panjenengan sami. Semoga kita menjalin persahabatan dengan paguyuban Tulungagung bersatu. Dasar mikat ati rodo. Yo, Mas Pipo. Weh, ning ngangeni. Matur suwun dumateng panjenengan Mbah Kamituwa Harun dan Bapak Suyitno sebagai kepala desa. Matur suwun dumateng panjenengan Mbah Gede, Mbah Sumari sebagai sesepuhnya dusun Pereng, Desa Babatan, Mas Andi, Mas Prengi sebagai keamanan. Kami ucapkan terima kasih. Arep tak lakane. Yo. Hey, dijogo awake yo. Hey. Ayo ditayung ya ya. Yo, sekali lagi kami ucapkan terima kasih kepada Pak Darimin sebagai RT Dusun Pereng dan Bapak Hari sebagai pensuplai konsumsi. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih kepada Bapak Hari dan Bapak Darimin. Dan tidak lupa kami ucapkan terima kasih kepada Bapak Kapolsek beserta jajarannya dan Bapak Danramil beserta jajarannya. Untuk pandemen-pandemen Sentiban, khususnya untuk besok masih ada satu hari lagi, yaitu Paguyuban Gajah Putih, seluruh Paguyuban Gajah Putih untuk hadir pada besok hari Minggu Jam 4. Ya, terima kasih kepada Mas Agus Satrio Pecut atas kehadirannya, matur suwun atas kehadirannya dan partisipasinya sehingga terselenggaranya yaitu Paguyuban Seniban Tulungagung Bersatu. Bahwasanya nanti malam masih ada lagi pertunjukan, yaitu sebuah hiburan campur sari orkes Melayu yang dipimpin dipandekani dening panjenengan Kang Mas Ribut dan Mas Prengki. Mas khususnya untuk pemuda-pemuda Dusun Pereng, Desa Babatan untuk hadir pada malam.